Salam dari Bijay. Kewet gedang asli. Aku sijin karo sing duwe. Kewet sengon. Kiri atas kok. Salam dari Bijay. Aduh. Aduh, loro lo. Tanganku gara-gara nganemit gedang. Goblok. Langit, bisakah kau turunkan kekuatan? Aku ingin balas dendam karo wet gedang. Goblok. Aduh, Tik, lah kowe siapa Tik ning kene? siapa nyok kekuatan malah sing teko cabut ban. Ora lah kowe kok banjok kekuatan ke? Kenapa emang? Lah aku mau ngantem wet gedang tanganku sing loro dhewe lho. Nah, bukannya ngantem gedang kayak penak, pasti tangan. Ya utuh gedang kuwi. Wet gedang. Oh, mbokan gedang kuwi. Iso mudan kowe ngawone seger. Bukan kali tetep wah. Iwak bae kayak mesti wak akeh. Wis kowe rasa sok-sokan salam dari Binjai, wong lemah kok kuwi. Wis jo melu nyoe. Wih. Wit wae apa? Cuk, angkut. Jabut, Wis Pak Tik. bisa. Nah, kowe kek butuh temen. Dangkot ke kudu dangkot kok kuwi tapi ditompaki. Oh iya, Jo. Oke. Masa Tik. Yang